Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya pitados ing Gusti bilih Gusti Yesus menika nggih Gusti Allah, Allah Putra ingkang manjalma dados manungsa. Allah Rama menika ingkang nitahaken bumi langit, lan Allah yang Roh Suci ingkang ngreksa gesang kula panjenengan. Pancen boten gampil kados pundi menalar sacara kamanungsan Gusti Yesus menika Allah, Allah yang Rama ingkang manjalma dados manungsa. Boten gampil melogika yen Gusti Yesus menika ya Allah, Allah sing nunggal marang Gusti Yesus, lan Gusti Yesus ugi manunggal ing Allah. Awit nggih kasakinganipun pikiran akal budi kula panjenengan ingkang lajeng boten gampil nampi panguwasaning Allah ingkang agung menika ana ing pikirane awake dhewe sing winates ing tempurung bathok sirah. Mila iman kapitadosan menika penting. Iman kapitadosan jalari kula panjenengan lajeng saged nampi sing ora bisa ditampa dening pikiran, sing ora gampang dinalar dening pikiran akal budi. Nah menika pentingipun iman kapitadosan. Wonten ing Injil kemawon umpamane tiyang pejah kok saged tangi malih mukjizat ingkang dipun tindakaken Gusti Yesus dinalar-nalar ya angel. Wong lara diparingi sabda lajeng waras. Menika yang dinalar-nalar menapa malih kula panjenengan menika nggadahi latar belakang ilmu kedokteran, amboten gampil nampa. Wong masuk angin disuwuk didamu-damu dening simbah langsung adem langsung mari. Sacara ngelmu kesehatan ya angel dinalar. Masuk angin dikeroki tumraping ngelmu kesehatan boten pareng, ning kenyataane ya mari. Nah menika saperangan babab sing kadang kala sacara akal budi boten gampil ditampi. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika nggih paring pitedah dumateng para murid dalem. Kados pundi para murid dikersakake pitados bilih Allah yang Rama nunggil ing Gusti Yesus, lan Gusti Yesus nggih nunggil ing Allah yang Rama. Sing tepung karo Gusti Yesus otomatis tepung kalih Allah yang Rama. Kados pundi cariyosipun, monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem yang Rama saha yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ra ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 11 ayat 7 ngantos dumugi 11. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid, saumpama kowe ngertia marang Aku
mesti yo ngerti marang ramaku. Saiki kowe wis ngerti karo panjenengane lan wis weruh panjenengane. Filipus genti munjuk, Gusti, kula nyuwun keparenga sumerep Hyang Rama, temtu kula lajeng marem. Pangandika dalem, seprono seprene kowe kumpul karo aku Filipus, handak kowe durung ngerti karo aku. Sing sapa weruh aku, ya weruh Hyang Rama. Kepriye bisamu matur, kula nyuwun keparenga sumerep Hyang Rama? Apa kowe ngandel yen aku ana ing Rama lan Rama jumeneng ing aku? Sabda kang dak kandhakake iki dudu aku dhewe sing kandha, nanging Hyang Rama sing nunggal ing aku. Aku iki ana ing Hyang Rama lan Hyang Rama jumeneng ing aku. Yen ora apese ngandela marang pakaryan-pakaryan dalem. Mangkene kandhaku, sing sapa ngandel ing aku mesti nindakake pakaryan sing dak tindakake, malah sing ngluwi. Awit aku sowan Hyang Rama, lan apa wae sing kok suwun atas asmaku bakal dak leksanani, supaya Hyang Rama dimulyakake Hyang Putra. Yen kowe nyuwun apa-apa marang aku atas asmaku, mesti dak leksanani. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, dumateng para murid mirungganipun Filipus ingkang nyuwun priksa supados Filipus saged sumerep Allah Hyang Rama, Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid dalem bilih weruh panjenengane menika ya bakal weruh Allah piyambak. Awit menapa sedaya gesang pakaryan sabda dalem Gusti menika sabdaning Allah. Semangat, roh, motivasi gesangipun Gusti Yesus menika gesangipun Allah. Lan gesang menika sampurna, wutuh, boten wonten secuil kemawon sing Gusti Yesus nindakake sak karepe dhewe, sak senenge dhewe. Dados menapa kemawon ingkang dados gesangipun Gusti Yesus menika gesangipun Allah sacara total. Nek kula panjenengan mbok menawi boten saged total, nggih. Umpamane kemawon panjenengan petuk kalian lari tertentu, terus mandang lari menika omong utawi bersikap, terus kelingan tiang tertentu. Wih, wong iki kok mirip karo Pak A kae. Apa iki anake? Suarane kok kaya Bu kae. Apa iki putrane? Nah, kadangkala awake dhewe sok-sok manggih pengalaman mekaten nggih. Ha menika kirang langkung gambaran sing paling sederhana. Temtu boten makili nggih, awit Gusti Yesus menika Allah ingkang manjalma dados manungsa. Ananging saking sabda dalem Gusti menika, Gusti ngersakake supados para murid dalem bisa ngemperi Allah piyambak lan pakaryan-pakaryan dalem. Yen pracaya marang Gusti Yesus, pracaya marang Allah, minimal lajeng menapa kemawon ingkang dados sabda lan pakaryan-pakaryaning Allah awake dhewe tindakake merga pracaya. Kados yen kula panjenengan pracaya marang ngendikane simbah, le sesuk nek duwe gawean, nek wis duwe duit aja diceh-ceh, duwite ya ditabung kanggo masa depan. Nah, umpamane yen simbah ngendika mekaten lan awake dhewe pracaya, bilih ngendikane simbah menika sae tumraping gesang kula panjenengan, lajeng nggih awake dhewe nglampahi ngeleksanani. Gusti Yesus ugi ngersakake para murid dalem sing pitados marang panjenengane bilih
panjenengane nunggal ing Allah lan Allah nunggal ing panjenengane, para murid nggih ngleksanani nindakake apa sing dadi pakaryaning Allah. Nah mugi-mugi tumrap kula panjenengan sami sing ugi pitados dening Allah Triniji Suci, Allah yang Rama, Allah yang Putra, Allah yang Roh Suci ingkang esa. Kula panjenengan nggih saged ngetingalake kapitadosan menika wonten ing lampah lakuning gesang lumantar pakaryan-pakaryan kula panjenengan bangun pasrawungan ingkang asung katentreman lan katresnan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.